sebuah penggambaran dari perjalanan sosok Satrio Panengah Pandawa Arjuna yang menggambarkan bagaimana seorang satria untuk mencari jati dirinya demi kesempurnaan hidup dalam perjalanan waktu butuh satu keprihatinan, butuh satu percobaan, butuh satu perjalanan yang melalui berbagai rintangan, namun untuk sebuah asa tak gentar, terus menerjang, terus mendekatkan diri pada Sang Dewata Agung. Sebuah penggambaran bagi kita semua bagaimana generasi muda mendatang di dalam mencapai sebuah tujuan dan asa untuk sebuah perjalanan dalam kehidupan bermasyarakat. Butuh adanya sebuah perjuangan, tentunya tak mudah untuk kita lalui. Rintangan dan cobaan pasti akan menghadang. Namun hanya ketulusan, keikhlasan dan keteguhan hatilah bagaimana kita bisa mencapai sebuah tujuan untuk asa yang mulia. Hadirin yang terhormat, inilah Begawan Ciptoning. Kadarita ingkang wonten ing Kayuangan Kaendran. Ana tetuwuhan ingkang minangka sesengkeraning para dewa. Awit iku bisa amimbuhi kasektene para jalma. Mung tansah rineksa dening prajurit Durendara. Ingkang winastan Jambu Diponirmala.
nyatlang ning kalangnya naklar pandang untatku jagat Dewa Bathara tak sawang-sawang ana tetuwuhan kang aran Jambu Diponirmala. Jambu iki mesti gedhe khasiate. Nyatane dadi sesengkraning para dewa. Aja ngasih kadengangan para widodari. Aja alok kelangan. Aku kang bakal nyidra. Jambu Diponirmala. Jambu iki mesti gedhe asli.
lancang tumindakmu wani nerajang waler nerak pranatan Idra Jambu Dirpa Nirmala karepmu piye Kula mendhet Jambu Dirpa Nirmala menika kula sampun mangertos Jambu Dirpa Nirmala gedhe khasiate pancen gedhe dayane tumraping para dewa amarga iku dadaharaning para dewa yen to titah nganti dahar Jambu Dirpa Nirmala ora kuwawa nampani dayane mula mumpung kowe durung cilaka aragamu balekno Jambu Dirpa Nirmala boten idem kula boten pitados kalih para dewa Jambu Dirpa Nirmala niki tetep kula gujeng Ojo Nirpito ayo ora balik aku ngeman ragamu boten Nirpito bagus blegermu dadak mideksa nanging tumindakmu kaya buta Nirpito saka pakartimu dhewe kowe salin mujud Nirpito yen kowe mau kena tak andhake ora bakal kelakon lho wis saya opo kaya ngono kuwi patraping dewa dene wani ngesalake titah yen to kowe miturut marang dawing dewa ora bakal aja nyalake dewane nanging pakartimu kang Budi Candala yen aku randar peniki wis becik aku temen kaning patmulo ayo mumpung durung muntak rasane atiku minggat sapa pengarepan lakon kekarepamu pengen mati parat Ayo keruput nih. Wujud. Wujud. Olongso bunga airku lakon kon kunyitro Jambu Dirpa Nirmala tinimbang kajenengan dening manungsa luwih becik untal sigra kauntal ananing Jambu Dirpa Nirmala nanging kandhek oning tenggak temah amin buih kaseksene sang Nirbita lho Jroning aku nguntal Jambu Dirpa Nirmala setakku krasa panas ning dayaning kekuatanku ngungkuli kok menawa iki aji-ajiku sing kang tak enten para dewa aja mlayu tenan aku
Widrya mangu-mangun kung andwang rimang lena tanpa kandhen Mak nongko bosok amropo ari betone kali jode sapa sing gawe Narendra Nuwun kula wonten pangajeng adhawu apa kula jeneng kita nganti kabeh para putra lan prajurit Durandara gemruduk pindhane kaya doyak Sardula apa uga kaya ebane wong gemruduk arep nonton wayang on the street iki saka ngendi Ker? Kula inggih bapak kula kepareng matur Yo menawi to ing kayangan wonten gara-gara awit saking lakunipun Nirbita ingkang wantun nyidra woh jambu dirpa Nimala sampun kula ndhakaken kekarepanipun nanging tansah wangkot mula kula sotaken dados raseksa nanging ingkang dados elok ing lelakon Nirbita awit kenging dayaning jambu saya sekti mahambara para Durandara boten saged anandhingi mula ngadhep wonten ngarsa Wanduka Bapak kula Saturunge ulun pangandikan kelawan jeneng kita kakek aku kepekit banget nyumuri pulo bukane kepiye kok nganti jambu diponirpala bisa kadosta titah ing Jawata ingkang arat Nirbita. nggih Bu Kulun menapa wae dereng maos naskah Bu Kulun Wes iki mau nek sing dadi ngonku ora mergo kuwi kaki nggih kados pundi lah kok nganti iso ilang saka ing kahyangan kaendran monggo dijaga dening para dewa sakmono kae. Dewa sakmono kae apa jur bab iki mau melu diudani sedelok jur ora do jaga ngono apa piye? Oh Bu Kulun menawi to padukaken mula bukane kados pundi kok saged jambu Nirmala Lah ora dipun cidra dening Nirbita. Ah. Kula inggih boten mangertos awit nalika kula ngadeg ing gunung mriku ngertos-ngertos sampun adekan nyolong Bu Kulun. Sakmene kae iki mau kok kalah kabeh. Lah nggih sampun. Sing ora kalah mesti Bromo mesti. Kakang Bromo Iyo. kadingaren paduka boten derek perang. Kula kinten sampun luntur ilmu silatipun. Oh. Ben rada gumyak ing swasana nadyan to nandang kita merga kelangan ananing jambu diponirmana ora ngono. Nggih. Kabeh iki mau padha kalah kabeh. Nggih. Malah Nirbita menika mbujung para dewa Bapak kula. Oh. Malah bujung para dewa. Ya wis, ngene Indro. Aja cilik atimu. Aku bakal golek Sraya titah ingkang aran Mintuna. Aku bakal nesmi haji, bakal tak piji. Indro, Ah nggih. ditunggu sawetara ya, Kang. Kula sumarah wonten dawuh paduka Bapak kula. Duh, Bapak Kulun, Nggih. kados pundi mungsuh Butaka ingkang dipun timbali penari dansa. Nah ini muter-muter kados penari balet Bu Kulun. Kowe iki ora ngerti to. Nah kados pundi? Nadyan wujude kaya ngene ning mampu pangaribawa sing edap-edap. Oh,
Lah kowe durung ngerti to? Latihan penari sekti Bu Ulun. Iya. Ger. Titah ulun mintuno kang saiki wis madhep dadi pandhita, Ger. Kula wonten dawuh pitulur. Marem gantem. Lho, le nyauri gantem putra. Nggih, latihanipun vokal sae. Iya. Muga-muga ben sregep ya. Ha nggih. Kaget atimu kowe tak pici ana ngarsaning para durandara, Ger. Ninggih sinuwun. Kaget. Wonten dawuh Prabu Sinuwun. Wis suwe nggonmu madhep dadi pendhita. Sampun sawetawis Lah, ora ngono. Ujaring para winasis wong kang madhep pandhita ngono gaweane seneng tetulung marang wong kang butuh pitulungan. Seneng geganjar marang wong kang butuh ganjaraning anggone bakar paling pidana rada melu petung rak ngono kuwi gaweane pendhita apa bener ngono Ken? Ninggih sinuwun. Saiki ngene, mintuno. Anane ngulon miji jeneng kita, aku bakal minta Sraya kelawan kita jalaran kayuwangan jongring salaka utamane ana ing kayuwangan kaendran ana gara-gara. Yaiku ora liya saka pakartining Nirbita kang kumawani dusta ananing Jambu Dirpa Nirmala ingkang minangka dhaharaning para dewa. Ah. Para dewa ora kuwagang ngregalangi tandange Nirbita. Mula aku bakal miji jeneng kita ning Nirbita saiki wis wujud raseksa. Kira-kira jeneng kita saga apa ora, Ger? Ning menika sampun dados sabdanipun para Jawata. Kula sagah sinuwun. Indra, Wonten dawuh. krungu ora? Nggih. Saguh tenan. Saestu Sinuwun. Yen ngono, jeneng kita tak sampiri Purwasesa pikuten Nirbita. Kalamun ora bisa, tak samirake marang Jengita. Wis, Indra, Brahma, Bayu lan kabeh wae saiki derekno bali ana ing Makayangen. Nggih, kula derekaken. Ah. Mangkah anggro susumbar lindu bumi gonjing malutuk kundur katok Apa kowe? Wani nyandhet alaku ku ngupati kabeh para dewa. Aku begawan Nirbita. Balik sapa sliramu? Aku Nirbita. Mari gawe apa kowe nyegat laku? Yen kena dak elingke. Ulungno Jambu Dirpa Nirmala. Yo. Awit kuwi dudu darbek. Oh, kuwi dikongkon. Iya. Cetake yen dikongkon ora ngerti aku. Ngarep cetake sik aku tulisane dewa ngono. Yen aku ora saguh balekke piye? Yen ora kena dak elingke sarana aris. Ayo. Oh, kelakon tak untal malang kowe. Apa kang tak dene? Balakar bogor ora. Wis ora tak
Aduh. Iblis kanat. Ora teking jagat manusianing jajanan. Wujudmu satrio ning tumindakmu durika. Awan. Aja bungah kowe dhisik. Entenono walesku. Ing Surya ing mangke wantine wis goro. Gamelane wis entek. Gamelane entek. Lah sing mangan sapa? Lagi entes wae kok mbok warisi. Piye ta? Gamelane enak kok. Enak ki opo Gamelane wis mandek kok isih joget. Gamelan kok enak iki. Mandek. Loh, iramane penak dijogeti ya penak. Pada Purwokerta iki. Apa? Sak telatah. Ya sak telatah bener. Selamat malam Kota Lama. Kok ra eneng sing mangsuli ya? Wis, iki lho. Rame nih kok ngene ana sing maksud iki piye? Nek biasane selamat malam ngono sing nonton ya selamat malam. Wis maksud. Selamat malam Kota Lama. Lho, kok ya ora ana sing mangsuli. Kuping kuwi. Wah, ya kuping kebak sampah kok. Kupingmu wis selen ngono kok. Selene piye? Genah ora krungu. Piye? Selene piye? Selen kupingmu. Kuping kok selen. Ora percaya kowe. Kebo, Kebo, sapi. sapi. Kebo mbek sapi kupinge. Oh ya pancen. Siji Selen kuping kok. kebo, siji kuping sapi. Ora selen. Iki mau muni kowe piye ya. Kebo. Kebo. Sapi. Sapi. Lah kupinge kebo mbek sapi ya selen. Lah iya ora krungu. Kowe iya. Ora iso. Jajal. Kebo. Kebo. Oh. Aku rung muni. Lho ora selen, ora mau kuping. Sikile iki yo selen. Sikile melu Kiwa selen. mbek tengen. Ora normal iki. Liwa mbek daya Selen jenenge kuwi. Kok iso? Kebak penyakit to rek. Iki yo, iki apa iki? Kiwa, Iki. tengen. Lho selen, kiwa mbek tengen. Selen kuwi ora normal kowe iki. Kabeh iki yo kiwa. Ora iso kabeh iki do normal, kowe sing ora normal dhewe. Iki tengen. Tengen. Iki Kiwa. Kiwa. Selen, kiwa mbek tengen. Selen. Golek ijol ngono. kowe iya. Apa? Kowe ayo iki apa? Kiwa. Iki. Tengen. Oh. Lah ya ora normal, berarti wong kowe kan. Kowe. Ojur. Ya yen aku ora. Jajah. Iki apa? Sikilku. Iki apa? Sikilku. Ora selen. Sikile, sikile mbok dhewe rame lho. Wong ora cetha ngono.
Wong Wis diwangsuli barang Sikil ya mesti kiwa lho umpamane Ah, umpamane mlaku ning tengen. ah, Ya tengen sik lho. ah. Lho ngono to. Yo, sing aku piye? Makune yo Dajan tengen sik. umpamane mlaku nengen. Ah. Tengen kiwa ngono to ya. Lah terus Lah piye kudune? ya kudune yo kleru men ngono. Lah piye? Yen kowe mlaku saka tengen sik. Heeh. Ayo, piye? Yen tengen sik. Ayo apa? Tak genake lho. Apa? Yen kowe mlaku saka tengen sik, kleru. Kok Yen iso? mlakune ngene. Lho. Iki tengen sik. Nek kiwa. Kowe mau wis kleru sik pertama buka wis kleru. Lah mare Kowe iki wae yo dagelan. ngene lho. Mlakumu ngene iki yen jeneng kiwa sik. Lah kudune piye? Mlakune kudune sing mburi sik. Kok sing buri piye? Iki kok mburi iki lho. Maju mburi. Oh. Oh iya. Ngene. Layak bojoku kowe geblak. Lho kok geblak piye? Mlakune tengen sik. Sing Lho. ngarep sik. Lho pancen bojomu sekelet tengen tok. Ya aja suwe nang kene. Iya. Kok 5 menit terus masuk angin nek dhewe. Lho, kok Watis iso? pol iki. Watis. Ora apa-apa. Lah piye? Iki awake dhewe iki matur nuwun karo Piye? Harus apa? penggemar kabeh. Ah. Sing padha rawuh iki lho. Padha rawuh iki. Matur nuwun bab apa? Ing Yo. atase udan. Dan Nah. isih kersa rawuh rene Ah. mirsani. Mirsani. Kejaba kuwi yo dhewe ngaturke panuwun Nuwun. karo pemerintah Kota Semarang. Ya. Dalam hal ini adalah Dispur apa? Disputpar. Disputpar. Nah. Aku wedi nek Tepuk tangan. kowe Nah. nek jelaske disputpar ngono ki Lah piye? wedi nek untune ucul. Lu kok kan ngerti ana untuk muncul? Oke wae dijup ngono. Dene sih diapale Dispurwanto ngono tok. Loh, beda meneh. Sing pangarsane sapa? Ya siji Bapak Kepala Dinas Pak Wing. Nah, terus iki mau sing kedua. nyambut pidato mau sapa? Bapak Kabit. Pak Kabit. Sapa? Pak Asmane sapa? Saroso. Oh, Pak Saru. Bapak Saroso. Pak Saroso dadi kabit sik iki. Lah piye? Kowe iki piye ta? Lah kowe masa ra krungu? Lah aku ngerti kok usung-usung. Lho Kok usung-usung lho? Kowe aja Pak Saroso kok usung-usung apa? Iki mong kan nek panggunge iki kan Ah. teles. Lah kok Pak Saroso ngepel bareng ngono. mripat tule nyawang piye ta dudu. Oh, Agung. Agung. Kae Pak Saroso Kabit sing kae Saroso Parjo. Oh, Parjo. Iki Pak Saroso kabut sing mbok usungi ngene mau Saroso kabut. Apa kabut? Lah ya ora cetha kabut dadi sembarangan kuwi. Iki ngene lho. Iki dhewe Ayo. bulan iki Ah. isih mengeti Iya. HUT. Mengeti apa? HUT TNI. Wah, Nah, cocok. sing ke 80 ini ra kleru. Kok ora kleru. Ya pancen. Lah iya 80 kuwi. HUT TNI Yang ke-80. Tentara Nasional Indonesia. Mongko TNI kuwi duwe senjata. Apa kuwi? Ya ana. Jeneng tentara mestine ya duwe Ya senjata. kabeh. Wong jeneng aparat ki mesti duwe Lah iya. senjata. Contone Contone pistol. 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 Sing cilik kae. Iya. Terus bedil sing Bedil. gede. Oh, Apa? brem. Kok brem. Sing pistol dawa ki brem. Brand. Kok ganti to? Ganti dengkulmu ngocot kuwi. Brem kuwi nek ra Medion Caruban. Kuwi lak panganan. Bali ana lho. Apa kuwi? Apa terus apa meneh? Brem. Brem. Terus ana pistol ana Brem. brem. Kok Brand kok brem. Brand. Lah ki mau apa? Senjata Pistol. laras panjang lho. Brem. Pistol. Terus brand, ana bedil. Bedil. Granat. Granat. Ah, Ana bom. bom. Terus granat iki piye anune? Granat kuwi Ah. Fungsine piye? fungsine nek arep ngonekke Ah, kaya digigit ngono. Ah. Kit. Wah. Terus dibuncalke ngono. Oh. lho. Kowe Kok ora ngerti. ora muni? Ora ngono. Oh. Duar. Aja mbok parani. Lah piye? Granat kok diparani iki lho. Lah ora muni. Lah ora muni kok. to. Cekot ngene cit diuncalke. Iki swara apa kok suwi? Swara apa? Ora Swara ngono. apa? Parano jajal.
Paranono. Wong granat kok Ganti sepuh sing marani. Mene ramuni wis ramuni. Tibone rene. Bor! Golekane rono iki lho. Wong senengane kok Kuwi golek kuwi kan apa mau? Granat. Granat. Pistol. Pistol. Dor. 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 Ya wis Wah, tentarane gak ngono tentara ndi? Lho, gaya. Oh, gaya tentara ngene, tentara ndi? Ana dor. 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 Dor ngono. Apa wis rampung gone piye? Iki umpama Heeh. pistol ki mau wis rampung gawene, ora kanggo dilebokke Dilebokke ngene. ngene. Sarung ngene. Sarunge. Dor, dor, dor. Oh, ngarepe ana mungsuh. Lah bledos iki. Ora kowe diguyu Bu Gresi lho. Gres mujeng iki lho. Butar-butar Kuwi sih senengane angger ngene mudeng ya. krungu pistol meledos anu. Lah ngene dilebokke kene terus ngarepe ana mungsuh muni ya. Kowe neka-neka kowe kok. Golek mungsuh. Wong jenenge pistol ki nggone ngendi-ngendi ya. Iki karo Jaga ya awake wis. dhewe iki nek kene yo ngiras pantes karo menghibur warga. Ya. Ngiras pantes. Lho iya no, lha piye? Ngiras yo panganan kok ngiras sok Ngiras pantes. kok pantes ya. Iki tembung Ngaturi Ngaturi para pamit kasukan. ya bisane iso iki nggo kali seneng. tombo kangen. Ah. Awake dhewe kan wis pirang-pirang sasi iki ora isih vakum. Vakum ya apa? Vakum tegese Oh, sing ora pentas. Sing dienggo nyedot kowe vakum. Sing nggo nyedot anu debu kan Wah, vakum. ngene iki lho, omongan karo sing ora sekolah ngene iki lho. Lah piye lho? Kowe Oh, seneng goblok sencok. kok ora barbar. Lah vakum iki. Tegese iki awake dhewe leren. Oh, Sing ngelati budaya marang masyarakat, mergo gedunge sih direnovasi, direhab. Lah mula Sementara kuwi iki adewe prei. Ya, Ya, mulane- iki lho tombo kangen tenan, ngono lho. Jadi pemerintah iki ngerti karo seniman. Lho, Ngertine piye? lah iya lho. ngerti to ya. Ora ngerti piye? Oh, seniman ngestike gek gedunge dibangun. Ah, Berarti prei. prei. Kowe iki saiki mulane bengi iki kon ngamen ning kene. Iki ora ngamen. Ora ngamen. Iki acara rutin bulanan. Oh, acara Iki. tas Nah. ono ing gedung Odesra. Nah, kuwi. Ora ngamen. Ora pentas ya sambat wae. Bola-bali sambat wae. Ya sambat wong wis 3 dina kok 2 minggu gek teko. Lah maksude Lah ya 3 dina kuwi. Kabeh padha ngrasake. Nah. Ora mung kowe tok, Kang. Oh. Aku ya dodol kok. Ha, bojomu goreng. kae. Aku mau wis dipeseni bojoku. Ha, Pesen apa? Arep mangkat rene to. piye? Pak, engko mampira ning Kedung Dara. Kowe ora ngerti kampung Endi? Kedung. Kampung Kampung Kedung Dara kuwi ana toko obat. Heeh. Toko obat Om Joni pokoke to. Oh, Om Joni, Bang Joni yang dhisik ngarani Bang Karang Joni. Doro. Nek krunguku Karangdoro, Karangdoro. Karang. Karangdoro. Karangdoro. Cedak sayangan ngono mah lho. Sayangan. Ah, itu ngono lho. Lah aku Etan dikongkon ngono. tuku obat tidur. Nah, terus Nggo apa kok obat tidur barang? Lah ya ora ngerti. Wah, gua apa kowe? Lah terus aku tuku, Om, aku disuruh bojoku beli obat tidur. Heeh. Karo Om Joni dikeki obat tidur tak kantongi kene. Heeh. Lah weruh penggemarku. Heeh. Lah kok bengok-bengok. Lah piye? Kagare. Arep ning ndi ngono. Heeh. Aja bengok-bengok. Lah ngopo Kagare? Aku nggawa obat tidur. Heeh. Ngene obate tangi. Oh. Olehku makuwe alon-alon ngene kok digetak. Kagare ngarep ning ndi? Aja banter-banter. Kok iso? Obat tidur kok tangi kok. Kuwi obat. Obat Lah, ya, tidur ki yen turun diombe ki iso turu. Nah, nek dombe marahi wong bisa Khasiate. turu. Lah kok iso ana obat tidur kok ora ana obat tangi? Oh, Iki. wong ora genah kowe. Nek ning obat tangi no aku tuku, nggon aku ora iso tangi. Kowe iki neka-neka Neka wae. wae. Kowe aja nek kok Endi-endi. kowe nek ngomong aja nek ngono lho, tonton putumu lho.
Wong Aku aku kaget ngono kok. Yen aku marah-marahi. yen aku Aku nek ngene. tonton putuku mbek anakku cilaka. Lah cilaka piye? Nek ra lucu engko seneni. Yen kowe mau bar tidur. Aku selama ngesti prei kuwi, aku usaha liya. Weh, Apa hebat. Dian? Usaha apa? Tukang cukur. Wah. Loh, Lesin alate apa? kok duwe kowe. Alat gampang, sing penting gunting si apa? Jongkat. Jongkat. Wis beres. Kaca barang. Heeh. Terus Aku kocape golek nggon. golek gon iya iya. Ben rame, Ben sing rame. lalu-lalang dilalae entuk nggon. Entuk gon. Entuk entuk nggone cedak alun-alun. Strategis. Strategis. Oke wong iki. Sing padha liwat oke. Nah, dilalae kono ana wit gedhe, wit pelem. Iya. Gede. Adem sisan. Beneran yang kono. Ben apa usahaku ben lancar Ben rame. rame, iya. Aku pesen MMT. Oh, sepandu. Pandu. iya. Nah, Terus mbok tulisi. tak aku pesen no. Oh. Pesen tulisannya Pak Petruk tukang syukur ngisor pelem. Ah, iya, ben kondang kok. Pak Petruk tukang syukur ngisor pelem. cukur rambut. Ben gampang le golek. Ah, ben gampang. Oh iya. Nah, tenan terus dadi mongko durung garing. Durung garing. Isih rada teles. Si MMT ini Ah, mau. lah aku sak kesusu ben apa? Ben rame. Ben rame tak pasang. Gua pasang. Dalae iku. Apese iki lho. Ngoten. Apa? Panas panas ngono kok yo tiba-tiba hujan deres. Kok iki mau? Heeh. Sore mau. Heeh, hujan deres. Kemongko MNT-ne urung garing. Delalae peleme kuwi tulisan pelem ki luntur ilang. Berarti Pak Petruk Tukang cukur rambut ngisor. Ngisor. Heeh. Peleme ilang. Tulisannya peleme ilang. Kowe tukang cukur rambut ngisor. Heeh. Tapi padha mlayu wong-wong yo. Sesuk aku tak rono. Rambutku ngisor cukur. Oh, nek Ora cetha. Kowe nek iki mau musime kan udan. Heeh. Kowe Piye? tak bedheki nek iso. Heeh. Engko bayaranku PN. Walah. Tenane. Apa? Oh ya kowe tok bayaran piro? Bayaranmu ki piro? Lho iki 2,5 juta lho. Lah. Bengi iki dhuwit rambut ya. Lah ya 2,5 juta. Maib. Bayaranmu anu kok dadak kok kayak Petruk. Wis ditunggone putumu iki lho. Bar ki jajan. Entek no. Lah iya. Ngono kok Kae dadak. Usaha mudan. Heeh. Usaha mudan itu identik dengan dingin. Dingin. Gone adem iki ngendi? Nek awakmu kademen ki gone ngendi? Adem gone. Lho ya. Ya adem ya gone ning awake to ya. Sing Sikil biasane Ora sikil. maksude nggon awakmu nak kademen. Ning gone ngendi? Ya kabeh ngene. Saran dulu awak. Ini. Kuping heeh. Goblok iki. Lho kok goblok. Sikil Kowe biasane. kademen. Heeh. Sing nggon kadem iki ngendi? Awakmu ya adem. Awak. Ah, ya ora iso. Ya piye? Kabeh atis no. Nggon kelek. Ya ngono kira. Kademe. Lho nek kademen kan mesti keleke ditutupi ngene. Kowe Wong so tekan Tekan kelek, ora. nek jenenge tangan iki ya mesti sendakap ya ngene Ah. ora perkara kelek. Lah ya sing kademen kan kene. Wis jeneng sedekap ya mesine ngono. Lah ya kademen to. Oh, lah iya lah nggih, ora iso basa kowe. Karo wong tuane sing ceranu. Lagi! Eh. Lagi! Eh, Wis tandake lho, tandake lho. kowe karo wong tuwa ki sing ngajeni. Lah, kowe wong tuwa kudu Hormat, ngajeni, nah. hormati sing apik. Ah. Aja tak sia. Aja tak siya. Wong ora cetha. Ngajeni. Derene kok ngurmat. Ngajeni sing apik. sing- Ngajeni. Wong malah Wong tuwa ki diajeni. Regane pira, Mas? apane? Diajeni pira? Menungso ora ngerti Oke, tembung. Tembung iki genah kok. Jarene kon ngajeni. Diajeni ki ora diker. Ora kerto aji. Ora dikerto aji ngono kae ora regane diregani ngono duit ki ngono ora. kuwi. Ya piye? Kowe iki wedenono wong tuwa ki. Karo wong tuwa ki kudu Kowe omonge sing piye? jelas. Nah, Wah. piye ta kita ki? Wah. Oh, Ya, iki Aku suwe-suwe ana kok. Jarene kon Kandhane Petro Kan iki. kaya ngono kok. Kan iki, Gong.
kok malah diwedeni. Ah. Kowe iki wedi yo. Nah, Goblok. Kowe sing genah lho. Nek omong bener Bagong wedi karo Wedi wong karo wong tuwa. tuwa. Nah, Yo. Gila. ora ngono kuwi ya, Kreng. Lah Oh piye? malah koyo Yen wong tuwa iki dijingkloke sirahe. Oh. Heeh. Dijingkloke sirahe. kudune ra ngono. Iki lagi. Jarene kok dikloke sirahe. Ora sirahe Rama, sirahmu sing dijingkloke ora ngono kuwi carane. Kowe pengen tenan, saiki junjungen Rama. Wis modar kowe. Yo. Yo Kuadra. Ayo, jujung. Ayo wong loro. Engko paro eding. Kok paro eding wong tenaga kok paro eding. Apane sing paru eding apane? Kaya Wis iki saiki ngene karo nunggu daramu. Wah, Lagu-lagu. daramu lagi Kowe apa iso nyanyi ya? Oh, Gayamu. ngece. Wah, wayang Wong sing nonton kono iki ora iso nyanyi yo, sorry to ora iso. wayang Kranggen iso nyanyi. Manggen. Peter ra iso nyanyi bensin to ya. Oh, kok bensin. Iki lho. Gengsi. Ganti. Ganti lambemu. Arep ngaturke lagu napa, Kang? Kelinci ucul. Oh, kelincine wis ucul. Heeh, kelinci ucul. Ya. Bawa apa langsung? Ayo, Gereng. Kowe wae sing bawa. Bawa sih. Kowe sing bawa. Nah, Aku gareng ora bawa. Nyanyi awalan kae lho. Ah, Tembang awal iki bawa. bawa sih. wow. Ora kok jenengmu bawa gareng. Wingi latihane iki aja rasa bawa langsung nembang. Wong kowe latihan ora mangkat lho kalau latihan. Kowe rasakan ngono tak bacok kowe. Wong urung-urung rampung wis minggat kok kowe. Latihan ngono gagar ngono. Ndang petuk, Nduk, ndang petuk. Wah, kesusuan lunga wae. Gegeri. Tak bantu kok. Ada ke Nah, Cocoke, cocoke. paske Mas. Nah. Ada ke wis bareng. pas. Wong kowe nek guyu aja ditutupi ngene to, Mbak. Mbak sapa Pak kok Mbak. Ada ke Nah, pas, pas Mas. pas. Ada ke Pas. Kaya sing guyu malah ora ndek untu guyu kaya ngono. ada ke Wis aja ke kemayumen ora. Lho kene. Nah, gilane pancen iki wis digani. Bener. Rupane malah guyu dhewe sesuk nanggap dhewe. Kowe nyedawa muka-muka. Tuh, wastu. wetenge Iki ya, bareng iki dipakake boyo dilepeh tak ndane. Lah kok angger-angger aku sing anu muni. Itu nek rabi nanggap lho. Wis rabi. Wis, malah kowe kowe. Wis rabi. Wis. Lah pegatane kapan? Mandungake. Ndongake sing ora apik. Dongane kok elek men iki. Bati werung kok megate. Bati apa dodol? Lah iki ya dodol. Wis gegero dhewe aku ra sida aduk. Ayo. Sel habis. Ose Mas. Ora Aduh kelinciku kowe malah engko malah wastuke malah kepoyo-poyo. Ayo, terus Nganggo Aduh kelinciku mongko iku warek ya. dadi katres nanku ayo Kang Barong. Oke. ngalor ngidul
ngetan ngulon tepung. Iso ngetan ngulon barang ngulon sapa? Nek ngalor mbek ngidul tok ngetan mbek ulon ora Ngetan ngalor. apa ning Ora dijak. Ora usah dijak. Wong ngalor ngidul. Wah dat. Ngalor ngidul tepung gelang. Aku sih mbok delok cangkepku tok to. Iki duyanis iki lho. Wong nembang padake cangkeme kudane. Lho, pancen kowe iki turunane Cung Janil kok. Apa kowe lagi ngerti? Kowe Wah! Wah! dimati wit mau. Bu Grace mengke paringi 700 iki. Gremis hilangane. Biasane iki karo Bu Grace. Ya. Kowe sing ngedum selawe. Dono dia. Wah, wong ngono jatahku mbok pek ngono malah. Aku mbok kei 19. Jatahku mau utangmu wingi ning Jogja ngono. Lah, kuncine endi? Geger wae. Perkara kunci. Ayo. Teruske. Wong gelang mung Neno. saibo Neno. bunga saku yaitu parah iya keri wis tau to keri Bapake wis tau iki. enggak kaya dhek keri kok padahal aku udah ngapa-ngapain keri Krungu suaramu wis saja bingung. kowe keri suara tok wis keri Lah iya bingungi. kaya apa nek rasane keri Ora sapa-apa kok melinting iki. Ajak mulai kemaib. wis ora mampu kena penyakit gula iki wis diabetes Tutut. Iki lho. wah bejane teman Tutut. sing nembang aku engko sing akeh aku lho mau Keamanan. oh iya keamanan kowe marahi muni keamanan terang marahi kacau kowe nembang kok tekan keamanan Rata dumi lho. oh iya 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 Wis entek-entekno. tepung gelang mung Nano. Ya. saibo bunga rasa ben saya keri Aja dienggak-enggokke. ben saya keri Wong lurus wae Kok sing kalau menggak-menggok. to. nek lurus kok kerine mung pisan tok nek dienggak-enggok kene Oh, edian iki. Ayo. Wah, ken mulih bakal pon dong Tudung apa? Tudung apa mek kapalan. agar wis aku muni muyen mulih bakal tak pondong kendange tungde Dudung kleng. Bosok. Nah. Ya.
nang Semarang rintiku ana kandang lajeng ulane rusak-rusu keburu pungkasane goyang mati ngeragape akeh aku dhewe nang kepan. Oi! Iya. Tepuk tangannya mana? Matur nuwun. Apa? Berarti lagu kelinci ucul lelek. Lho Bapak. Lah kok njaluk tepuk tangan. Lah piye? Aremu piye? A plus. Aplus sih gentenan. Iya, plus. Oh. Oh, A plus. Los. Sajae jaramu wis anu mau ki mo. Dapat ya. Heeh. Aduh, Ayo. kepenak kira jaramu terlalu Ayo. sowan. Besok ketemu lagi. Kabeh ora buta. Ayo, Bupati Satrio sing wis nyacat netrane. Newata kaca. Diosase, asik. Wah, hujan. Wah.
saka sira. Bidak buronan ngaku sapa sira lan karepmu apa? Kowe lah dalan numpak lumuh kedisikan. Yo. Aku Bambang Kyata Rupa saka atasane. Roh iki mau buronku. Aku kang oyak-oyak banjur tak jemparing. Nanging kowe mandak aku nyuwe. Roh iki mau Aku aja aton ngucap. Kowe iki sapa Sapa aranmu? Aku Panengah Pandhu Raden Arjuna. Yo Begawan Ciptone. Umpamane sira milik buronan iki, aku lila legowo. Gawanen batange celengi. Ya dalah. Kedale lisanmu ngemu surasa ngiyas kapriwaranku Banjur karepmu piye? Yen ngono, yen kowe nyata satria liruwih, kowe bakal tak tantan perang, tangkep Jaja, kantaran bau, Sakridamu tak ladeni. tak tebak dadamu kumyur sandamu. Permoreh manguswa amung ambrang. Ulun Sang Hyang Guru Ciptone inggih Arjuna nyuwun agung ing pangaksami ulun kula Arjuna nuwun kula wonten jeneng sira ora luput amarga jeneng sira mantrap smedya ning papan kene malah kapara jeneng sira bakal ulun paring ngikanugrahan kula mekaten Sang Betara lajeng anugrahan menika menapa? Iya anggon mira teteki ana ing papan kene wis ulun tampa malah kapara ulun bakal paring kanugrahan awujud pusaka kang aran Kyai Pasopati para agi nyaketa bakal tak paringake ana ing jeneng sira ya kula. Lho nggih ngestaken jeneng sira tak wiwaha dadi satriya kang musti kengrat ing jagat mono ana reributan saka kridaning Prabu Niwata kawaca saka Ima Imantaka marwagi sirnakna kanthi pusaka Pasopati iki ya kula sendika ngestaken dawuh kula yen pancen kaya mangkono ulun bakal kondro bali makayangan sembah kula ingkang kat
Boten samar pamoring sukma Dinukmaya winah ya ing ngadepi Rasane atiku kasembatan aku garwa lak sawijining widodari Surapa ayo manuto aladenana pun kakang merku sira wis den pasrahake dening Hyang Paraguru supaya leladi marang pun kakang Yai. Iye. Aja kleru ing panampa. Lah kok ora kleru. Pendak tak cedhaki mesti mlengos, tak jawil mesti diulami. Anggonku durung bisa leladi paduka. Keparenga kula matur sinuwun. Iya, matur. Sinuwun. Iya. Aja gawe gelo ning aku leladi paduka. Lho. Bawe. Anggonku nyawisake busana lan dedaharan. Apa kang dadi sirikan? Mulih aku bisa sinuwun. Iya. Iya. Yen perkara busana wadon siadi sing nyawisake bakal takung. Nanging bab perkara darat pun kakang mitungkas marang sira. Yen sira cawis darat aja nganti pisan-pisan katutan kabahe. Mergo yen nganti kabah mau tak dahar calon apes dayaku. Duh sinuwun. Kula pasrah jiwa raga marang paduka. Nah, mbok mau ngono. Udah wis ket mau. Kula kepengin uninga. Pengen loro. Wujude aji gineng sinuwun. Terus yen wis pirsa arep apa? Kepengin ngertos kemawon. Pengen ngerti tok. Ya. Tak turuti. Tak udaneni panyuwunmu ning. Aku ya duweni penjaluk. Buktekno tresnamu marang pun kakang Yai. Nuwun inggih sinuwun. Nyus, adem.
sing tak seneng iki ngene iki lho, pendak kowe metu mesti nembang. Ora ning kono ora ning kene nembang, mesti nembang. Sigro ambuka tutuki sang newata kawata. Kawangen Ketingal adi gineng kang ana tenggak. Mulat sang Arjuna kamentang Pasopati lumepas kemlorot ngenani adi gineng Dena Markalayu. Kita boleh berikan tepuk tangan yang paling meriah untuk lakon Begawan Ciptoning.